Ya Allah, dosa tenan aku, dosa ya Allah, astagfirullah, ya Allah. Nyapa Bu, sampai meh subuh bojone bingung karepe dhewe mergo ngrasa dhek sing salah. Lah, kan bapak-bapak biasa ngono ki. Bingung karepe dhewe mergo bojone merengut dikira dhek nyalai, padahal iya. Sampeyan nyapa? Enggak Pak, aku ya Allah, aku wingi sore ngrasani yu kae. Dosa gede tenan aku Pak. Aku sesuk terno njaluk halal. Ono sing ngono kuwi. Oh, gak ono. Kowe kadung aku cerita dawa bae enek. La ilaha illallah. Nek sampean pancen ketok rada angel jian ninggal rasan-rasan, tulung sampean aja sampai kalah semangat ninggal ndongakne kanca-kancamu. Pancen lek pas pengen dadi wong apik pancen rada abot ya. Pengen dadi wong apik niku rada abot. Bae disalahi kon nyepuro. Nek salah kon ndang-ndang njaluk padahal awake dhewe gak sadar nek nyalai. Ya apa gak? Loh, jenengan nate mboten? Gak iso turu mergo getun banget bareng ngrasani kancamu. Saya gak baleni neh, kita gak paham. Melek sik yuk. Melek sik kata kok isih. Sampeyan tahu gak getuni kesalahane sampeyan? Contone sore-sore rewang. Ning kene bahasane apa? Sami nggih. Rewang, moro-moro ana sapa lewat ngono kan lembut mesti sing lewat kuwi. Wis biasane nyumbangi kapate akeh gak melu rewang. Lembut gak iki? Lembut pol ngalah-ngalahi blender mesti. Lembut pol iki. Terus moro-moro bengi nangis ning dhuwur sajadah gak iso turu takoki bojone. Nyapa Bu? Ya Allah, dosa tenan aku, dosa ya Allah, astagfirullah, ya Allah. Nyapa Bu, sampai meh subuh bojone bingung karepe dhewe mergo ngrasa dhek sing salah. Lah, kan bapak-bapak biasa ngono ki. Bingung karepe dhewe mergo bojone merengut dikira dhek nyalai, padahal iya. Tapi gak sadar, iya toh Pak? Lah, biasa gitu. Kan saking pekoke wong lanang, kadang-kadang nuwun sewu nih, ngapunten nih. Kadang-kadang malah takok, aku salah apa yuk? Lah, aku apa salah? Kowe nesu mbek aku. Bojone jenengan biasa ngoten niku. Oh ya padha berarti aku padha pekoke maksudnya ya wis wae. Kadang-kadang pancen ya ngono. Lah wong ibu-ibu ya aneh-aneh. Ibu-ibu apa nganggep awake dhewe dukun opo piye? Lah awake dhewe salah ya gak digenani, salah ya apa? Lah wong lanang saking gak pekane dalam bahasa Inggris saking pekoke. Ya ora sadar nek bareng lakoni salah. Akhirnya suwi-suwi takok, kok gak patek kaya biasane. Kopi barang kok malah gak gula, gak bene uyah. Bu, aku salah apa? Kok iya goblok men wong sing kari nesu dheke kok malah. Lah bojone saking mbuh piyene ibu-ibu kok duwe gaya gak ndang omong. Sampeyan ngene lho Pak, sampeyan niku salah ngene-ngene. Aku gak seneng ngono. Gak gelem ngono kuwi. Dibuatin kabeh. Sedina dibatin, bojone sedina disatru, sesuke digeye tak awakmu kok gak paham-paham. Lah wong kowe gak ngomong kok iso kon pahami lho. Lho, sampean ngono iki gak tau muskil. Aneh gak ngono iki? Oh mboten ya wis, bar wis. Iki gak rembukan jenenge. Lah piye ya? Lah piye kok iso? Tapi ya wis lah. Ya oke, kayak mau contone, mau nangis, bojone bingung. Sampeyan nyapo. Enggak Pak, aku ya Allah, aku wingi sore ngrasani yu kae. Dosa gede tenan aku Pak. Aku sesuk terno njaluk halal. Ono sing ngono kuwi. Oh, gak ono. Kowe kadung aku cerita dawa bae enek. La ilaha illallah. Wes ngene. Solusine ngene. Cara Asy-Syaikh Ibrahim Al-Madbuli, tidak ada solusi yang lain. Padha kambe Al-Imam Abil Hasan Asy-Syadzili sama. Ndak ada solusi yang lain. Nek sampean pancen ketok rada angel jian ninggal rasan-rasan, tulung sampean aja sampai kalah semangat ninggal ndongakne kanca-kancamu. Ninggal matehai kanca-kancamu. Ninggal njalukne sepuro kanca-kancamu. Aja sampai kalah semangat. Wis pokoke sampean nek pas longgar mari salat misale sampean ndonga. Ya Allah, kula jenengan ngapunten ya Allah. Kanca-kanca kula sedaya, dulur kula sedaya sing kula rasani niki. Apa wis gak iso ngabsen awakmu saking akeh? Ngono ya? Wow, oke. Wis lengkap lagi. Wis gak kena berarti. Wis gak kena diatasi kuwi sana. Wis ngene lek ngono. Allahumma firli
wali walidayya walil mukminin wal mukminat. Wis ngono ae wis cocok ngono ya. Wis ngono ae. Ah iku telatenono kuwi. Wis engko ambek turu, arep turu, tangi turu, salat, mlaku kon jeding ning kamar, arep salat, wis Allahumma firli lil mukminin wali walidayya walil mukminin wal mukminat. Terus engko ngrasani maneh. Pun muga-muga rasan-rasan sampean, jamaah hibah sampean muga-muga istiqomah. Muga lha piye? Lha piye? Mboten. Gak seru loh. Resikone paham gak? Saya takoki saiki. Sampean jujur-jujuran ae. Sampean deres utawa kok deres ya. Dibaan ngene biasanya pirang jam toh? Yasinan. Sak jam, misalnya sak jam. Kan yasinan paling mek pirang menit tapi kambek tahlil dan lain sebagainya, ya toh? Katakan sak jam. Sak jam mek rasan-rasan 3 jam, neng ati tenang di. Gak tumak nih nanti neng ati. Oh, sip. Muga-muga istiqomah. Aja. Muga-muga awake dhewe kabeh diparingi kesempatan di Allah Subhanahu wa taala tobat. Artinya masih ada salah tapi yo cik sempat. Masih ada salah cik sempat nyuwun. Oke, sip. Wis ya. Ya Allah, iki lho didhawuhi lho kabeh pangeran. Man asbah hazinan ala dunya fa ka'annama asbah sakhitan alayya. Lho iki padha mawon. Meh padha ae. Kaya dawuh Gus Wahim meh padha ae. Sampeyan tangi turu, ya Allah, urip kok ngene men to ya Allah, sampe iku padha kambek madulne pangeran kuwi. Padha kambek awakmu kecewa ambek tatanane pangeran. Aja lah. Semoga-moga awake dhewe diparingi ridho. Muga-muga awake dhewe diparingi ridho. Lan barokah ridho, muga-muga awake dhewe diparingi urip sing gampang. Oh, lek pas ngene amin awakmu. Lek ka omongi ridho, kowe gak amin. Padahal ridho iku penting banget. Ridho itu penting banget. Sampean nek diparingi ati gak qanaah, diparingi ati gak neriman, sak pira sugihmu, kemrungsung awakmu. Yakin kemrungsung. Positif kowe. Kowe tahu gak? Iku bocah semuni nggih mau jajalan. Kowe zaman pengen pedah misalnya, bahasan keturutan terus ndelok kancamu pedahe luwih apik, awakmu tetep ngersulo. Lho, nggih mboten. Sampean misalnya kalau sangel-angel ibu-ibu ngapunten ing Agung, nggak ibu-ibu lho sing ngarep kuwi, bapak-bapake selundupan. Artinya titik maksud ngono lho. Sama nek bodoh biasanya tuh klambi anyar gak? Gak, umume. Nggih mboten. Lek milih tenanan apa gak? Tumak ninah apa gak? Luweh tenanan daripada darusan apa milih klambi? Ah oke, sih. Berarti wis tenanan iki ya. Artinya hampir tidak mungkin meleset pilihan sampean. Nalika mok gawe bodoh, kan kuwabe klambine anyar kabeh wi. Terus tahu gak merem ternyata klambi kok jek apik kancaku. Enek sing ngono gak? Kata jan penyakit kok nglumpuk. Ngrasani enggih. Astagfirullah, ngrasula enggih. Gampang pengen rek kancane. Alhamdulillah. Terus kapan bahagiamu? Bahagiamu kapan? Ketika kita tidak punya hati yang lapang untuk menerima, untuk mensyukuri apa yang ada di tangan selamanya, kita tidak akan pernah merasakan sebuah kebahagiaan. Cara bahasanya hikam, setiap mutamannayat alfaniyat itu semuanya tidak akan pernah memuaskan kamu semua. Semuanya. Saman segini takoki sampean. Sampean tahu belanja ning Shopee? Nate nggih. Misalnya tuku apa biasanya? Kok sabun? Berita gak nek toko bakul sabun. Kok melasmen ya Allah, kaji beki gak kerja berarti. Tuman kaji beki. Ojo sabun toh. HP online tahu?
Apa ya melasmen ya? Ya Allah. Tuku apa? Klambi. Oke, kayak klambi. Tumbas klambi. Biasa to niku? Online. Beli baju online. Sampai nalika mari bayar. Sepersekian detik setelah bayar, sampean wis ngenteni teko apa gak? Bendina mau cek gak? Tekon di, ngono apa gak? Mbasan teko. Oh alah kok mek ngene ya. Loh, iya apa gak? Sedina marem, 2 dina marem, 3 dina wis buka Shopee-ne. Iya apa gak? Iku jenenge mutamanayat al faniyat. Itu adalah harapan-harapan yang pada hakikatnya tidak akan pernah benar-benar memberikan kebahagiaan kepada panjenengan. Beda no, kambek kebahagiaan sing sifate modelin duwe anak sing sesuai kambek karepe sampean. Duwe anak sing sifate sesuai kambek cita-citane sampean. Duwe anak sholih, duwe anak pinter, duwe anak iso nyambut gawe. Beda iku. Beda, mergo anak iku pancen tabungan sing sifate abadi. Beda, mareme beda. Tapi lek model ngono-ngono kuwi, malah ning kitab enek istilah ngene. Saya eling-eling kawitane lali gara-gara kelambi gara-gara Shopee lho, malah eling aku. Ats-tsaub al-jadid alladzi tafrahu hina talbasuhu wa tafkharu bihi ala ghairik wa tamurru alaihi fil ayyami wasyuhur fayusbihu sauban qadima tastahi min lubsihi id qad taqatta'a wa taraqqa wa tamazzaq. Coba kita pengen baju ini pancen contohnya baju ini kita ngono jadi contohnya kelambi anyar yang membuat kalian bahagia ketika pertama kali kamu pegang, ketika pertama kali kamu pakai, kemudian kamu banggakan di hadapan banyak orang. Di awal-awal kamu buat jalan ke sana kemari untuk pamer. Fayusbihu sauban qadima. Pada akhirnya akan kamu anggap baju yang biasa-biasa saja. Tastahimil lubsi. Yang kamu sendiri akan malu memakainya di suatu saat nanti. Idqat tamazzak wa taqatta wa taraqqa. Karena tahu-tahu tambah suwi, tambah tipis, tambah luset, kadang-kadang enek sing bedah. Nggih mboten? Jenengan bodo saiki gawe iki, bodo ngarep gawe iki. Piye? Bodo saiki banggane gak karuan, bodo sing sesuk tetep gawe iki apa gak? Nah, wis mulai lemes wis ana kamu. Iku jenenge mutamanayat alfaniyat, itu semuanya tidak ada. Tidak ada yang bisa kita pakai untuk kebahagiaan yang bersifat abadi. Makanya kesenangan-kesenangan moga-moga ketekan, tapi kebahagiaan yang sifatnya abadi moga-moga awake dhewe diparingi taufik hidayah inayah kambe Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Kesenangan duniawi moga-moga ya ketekan, tapi moga-moga awake dhewe diparingi pitulung iso njaga kanggo slamete awake dhewe sing berakibat kesenangan sing abadi ning ngarsane Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis gampang, pokoknya pastikan sampeyan ibadah sing primer dilakoni sing sapi-apike, sampean sing wayahe nyambut gawe, sampean sing wayahe belantian, sing wayahe ning kebon, sing wayahe ning pasar, tapi wayahe ibadah. Lan usahakan nek sampean gak iso migunani kanggo wong liya, usahakan aja sampai nglarani wong. Wis ngono tok. Nek awake dhewe gak iso bermanfaat sebagaimana perintah Rasulullah, maka tolong kita jangan sampai menjadi beban orang lain. Wis insyaallah husnul pun nggih, pun jenengan pun ngantuk kabeh, kula nggih pun marem, napa? Malah salahmu dhewe to kakean persiapan awakmu, malah nyalahne aku. Oh nggih kula kelalen niku dipun nemutaken kalih Gus Wahim. Niki kan panggonan niki dipun jariahaken kagem kanca-kanca alumni Ploso, kagem santri-santri Ploso. Saking Pak sapa Pak asmane lali aku. Pak Masykur, mugi-mugi dados jariah sing estu-estu dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala, sing langkung penting mugi-mugi dados panggenan sing manfaat. Lan yo manfaatno ben manfaat, paham gak? Artine kanca-kanca nom-noman sing gung patek payu,
Artinya orang patek dadi lek kaya Ki Ardani kan wis kepayon yo. Nek Bayi Ardani kan acarane pun kuata. Tadi alumni-alumni muda Al-Falah tolong iki diramekno. Adakan kegiatan-kegiatan apa? Mulai songko TPA, marai turutan, marai sholat, pasolatan dan lain sebagainya. Jenengan-jenengan sengkagungan putra-putra tasih alit-alit, jenengan titipaken lari-lari niki. Mangkin pun wancine, jenengan pun rodok tega, bocah inggih pun Jawa, jenengan kirim yen budal teng ploso. Nggih, yen budal teng ploso jenengan sowani Gus Fahim. Niki kula pasrahaken dhateng panjenengan, mugi-mugi dados fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wis ngono tok ae, paham ora? Niki nggih jenengan dongakne, mugi-mugi dados panggenan sing sae. Pak Maskur, kula makili kanca-kanca sedaya estu-estu matur suwun. Pak Maskur iki sing ndi menungsane? Endi? Oh, Mbah. Oh iya, Mbah. Kok tambah tuwa, Mbah? Oh, tapi ya piye, Mbah, yes. Wa man nu'amirhu nunakisu. Uang itu tambah umur mesti ada yang dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga awake dhewe kemampuane tambah kurang tapi amale tambah ngono. Lek syukur-syukur kemampuane ya munda, amale ya wis muga-muga kabeh sehat, kabeh panjang umur, tapi sing manfaat, sing barokah. Ya Allah, alhamdulillah. Pun ngoten nggih. Masyaallah kula matur suwun sanget dhateng kanca-kanca sedaya, dhateng warga saestu sedaya matur suwun. Kalih kula titip nggih jenengan dongaaken mugi-mugi para masyayikh pinaringan sehat wal afiat. Guru-gurune awake dhewe mugi-mugi dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan kula nderek nyuwun pangestu mugi-mugi pondok Ploso, pondok Al-Falah Ploso, mugi-mugi estu-estu dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih, panjenengan dongaaken mugi-mugi nidham, mugi-mugi lestari, mugi-mugi lare-lare sing sami ngaos wonten mriku, mugi-mugi pikantuk ilmu sing manfaat sing barokah. Pun ngapunten ingkang agung, akhiran walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.